panjenengan tak ngetes panjenengan nuwun sewu Anusapati menika putra saking pundi Jedes iya picantuk Gulamtung bener menawi panjenengan putra Kenaro pasukan kalih Kyai Umang dados antara panjenengan kalihipun Anusapati boten pun sampun derek dadi aku wong liya braya nggih upama Kang Mas Anusapati pega nyikara utawa merjaya marang Rama Kenaro wis sak mestine wae mangalih ingkang ngomong kalih nggih nuwun sewu katresnan panjenengan dipun suwun kalih Anusapati panjenengan ulungaken mergo kuwi sedulurku nggih iya panjenengan iya nek bener-bener Anusapati kadang sampean